Nah, terus kowe pancen arep nyengkake aku kowe. ngono le ram ning pondokan mau wis kuwar-kuwar. Apa? Mas, aku engko mau gandengno karo sinden sing agresif tak tandangane. Ora ya joget biasa ra apa-apa kok joget karo nangani wong lanang kok. Apa karo joget kasar apa alus kuwi lek urusanku to. Lho kok urusanmu sing joget aku. Lho, tapi sing kuwasa panggung ki lek aku dadi sing menang perintah ki lek ya aku. Nek apa perintahmu ya jotosi wong barang ngono kuwi. Ora, ya mung cukup njoget ana panggung. Isih sepisan nah kowe tak du kejaba karo Mbak Lucy Brahman, kowe tak gathukke karo Pipit Andriani. Ayo. Ngatu kok Pit? Pipit sing ndi? Heh. Lah iki ngono entak-entakno kuwi. Gajih, lah aku nang bolane bos gajih iki malah pabrik gajih. Lus. Iki Pak Minto ki ora kleru to. Nyap, kenapa? Kaya ngene kok Pipit iki. Lho, lah ya napa? Ya pancen jenenge Pipit. Iki burung hantu iki. Pipit cilik manuk kok. Manuk Pipit. Wah, lho kuwi jegok. Jegok. Lah kok bubuk. Pilo Mas? Patok, Mbah. Dalang ki lek ngerti pengertian ning kene kuwi adoh saka Semarang tekan kene. Lemu laju kok kene pirang jam hawane mung ngelak mulo tak goleke iki sing megung-megung. Nah, ngono lho, Mbah. Piye, Mbah? Ya cukup gembes apa-apa. Lah kok tengki. Kok gawake tengki ora mari ngelake plepoken. Sampeyan ngerti istimewane iki. Iki ra mung diombe. Nah, apa? Niku lho. Diselulupi. Nah, niku lho. Oh ya sok. Wancen. Nyelulupi kowe sok kalap aku. Nyapa to wong kok bodho wedi duwe bojo lemu ki jane ngopo? Lah ndal wong wadon gedhe lemu kuwi multifungsi. Nah, sampean wong loro ra duwe dhuwit bojomu sesasi ra mbok ngoni ya panggah gething. Iya. Ana jajal lo dadi manten karo iki sasi diloro asma kowe. Lah nyapa? Tiban ngene. Ya carane to. Lah sampean heeh. Lah yo. Oh ya. Ora ku sik bobotmu ki piro? Nyapa tekon bobot iki? Yo yen bobot ra entuk beratmu piro? Lah Pipit ki lho aku roh timbangane ning kono mah nimbang awak ya nduk ya Pak yo. Nggih. Iku lho 45 moan. Lho rungokno ngomong 45. 45 kental lho Pak De. 45 bandule dhuwur 65 bakange 70 Mulane timbangane kono mau jenis. Di total kuwi mau Pak De. Mulane aja Pipit. Lah napa? Pot. Pit ki cilik ki pot. Terus dalange apa? Dalange pet. Nek apa wae disyukuri ya, Nduk. Nggih. Apapun pemberian Tuhan harus selalu disyukuri. Heeh. Nggih. Sing penting ayo jombah to. Lah jenengan Pak nggih mbah to. Yo Omplong. Kaya ya Bagyo gareng. ya wis sakarepmu ning undang sing penting atimu tetep ngajeni wong tuwa. Nggih, Mbah. Dijaga kesehatan. Nggih. Ade niki Mas yo gedine kaya kula. Tapi nggih energik lemah gemulai. Nah, coba saiki rayunen. Lek Mbak Lucy joget nyek lek iki lemah gemulai. Walaupun besar. Iki ora lemah gemulai, iki lemah lempung. Lho sampean ra ngerti lek Pipit goyang kok. Walah kok ora ana sing mening to, Pak De. Nduk tunjukkan kebolehanmu. Bukti kesek aku lagi percaya. Nah, dirayu mawa tembang gubuk asmara jangkep. Sak bongone. Mas, bojo gubuk, pos gubuk dikek iki gak ambruk lho, Mas. Pos. Gubuk yasan, Mas. Oh. Mas, kowe dinyek lho karo Pak De. Ora percaya lek sampean lemah gemulai pinter joget lho niki. Kendang ngono ben roh golane Pipit. Ben roh golane Pipit ayo Mas. Kendang ngono dirut Mas. Nah, iki lho vitamin pati gedhi. Nah, piye jajan? Ya Ora kiyer-kiyer kowe. Aku ora ngematke goyangane. Aku mau ngematke. Kowe rong tau ngrasake to, Mas Gareng? Getarane 6,5 skala liter. Padha ora kali teng dalem. Padha gak? Iki beda iki. Lah iya. Nganggo sentret-sentret sithik. Jangan melihat lihatlah kelebihannya. Lihatlah. Ya lebih ya ning bokong kuwi mau lho. Iso goyang iso megar ngkup.
Lho, lek sing nang omah apa iso ngono? Ya kae mengkeretok. Coba iki urung goyangane tipis ya, Jal. Sing tipis Mas, coba sing tipis Mas. Tipis, sing tipis. Kuwi dudohno kuwi. Ada pundi kula? Heh? Ada pundi? Madhep kono etan to. Nggih. Anu lumah-lumah kowe, lumah-lumah. Lho. Wong Aja. aduk sembarang ayo. Ya. Goyang. Terus kedet nyonya ngarepit. Anya. Iki. Dadi. Iki. Anya. Iki. Sik gendangmu apa pecah to, Mas? Kok suarane kok nganggo pret. Pret. Oh, Lha iki mau pret. Kuwi ke utret. Kuwi lho tambahan alat musik. Kuwi sik apik nek Pipit sik berat. Kuwi krungune Lucy iki nek digoyangi nganggo kendang tok. Sok kresek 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 kresek. Apa nyanyi jebol tas resek kok. Ayo mbah. Kali dhewe. Ah dirayu Mas nganggo tembang gubuk asmara. Lho sing rayu dheweke aja. Lho sing rayu ya garenge ning tengah wong diwehi piyayi loro. Nek ya seger-seger ngono kok ya. yen jenengan tempalah. Alah, bojone loro gedine rong. Pripun dijunjung? Aku nang ndi? Pipit. Ndak pripun? Aku diselip bis malam. Lek kowe duwe bojo cilik kuwi, Nduk, sing Nggih. sereh. Lah wong Pakde mbok sadu bokong wis monteng arep nyemplung kotak. Sing alon bojo Nggih, ngapunten, awake cilik ngapunten. bojone loro gede-gede iki bojo Nggih, tuwa ngono ngapunten. bojono. Biyen ki rikala cilik nonton aku nang panggung iki pergi-pergi lho. Ya, Saiki merongkol. Kuwi kan urung Kok ngerian keputusan kelas nomor 5 SD ya, Pak De? Lah iya saiki bodine kok ngene iki. Nggih disebul. Padahal garwane ning omah dhewe. Badan apa jenengan? Eh, Badan apa? arep sulup. Lah mopet mepet nyata mboten genak. Jare kon roman iki lho. Heeh. Wah, berarti kula riyen. Pipit lemu. Iya. Langane kok sak pupuku. Ya. Nibani anuku. Dure ngono. Dene lara sirahno. Kok tibane suku terus to? Aku bawane apa iki? Bawane apa? Bukas maro iki. Bojong. Nyingkar. Pean ben digandrung karo Pak anu Pak De. Aku ora kulino gandrung. Hei, kata-kata Aku wong wedok nyang aku sing gandrung wong wedok. Oh, jenengan digandreng Pipit. Nggih, kula gandreng mawon kesane ndang. Gandrung kok gandring. Lah kesuwen kok jenengan kok. Gandrung aku sing meraba-raba. Weh. Ngoten. Cetuke subuh jenengan nek raba-raba. Lah ya ora apa-apa trah wisone wis Gampang. karek meraba-raba lho. Pokoke anggere dikeki laler dincloki lah kuwi. Nek gak ono cemplung nang blumbang. Waduh Mbak Ruk. Nyingkur. Alah ora sama wong tuwek. Ora sama Alah. Kok iso wis buyuten. Loh. Lah nyekel. Ya sing getar ki jabone, dalem tetep tegak lurus. Alah. Wiwitan. Niki napa jenengan badhe napa? Tak jujung kaya Gatot Kaca Pergiwa kae lho. Loh. ora Saestu, sah, yakin, mroto kok belum. Alah. Alah. Ayo Pak De ya. Alah. Mas tolong jujungno Mas. Timbangane kowe nonton lakonono dhewe kita. Hah? Angel iki dijujung kok angel men ya cah iki ya. Urung cetuk ngget-ngete kok nek cetuk ya gampang le Ora jujur. usah dijujung, gandeng ngene wis ketok Nggih. kepenak. Wah. Wiwitane Ya. nyingkur. Ganti sing kakung. Mbak Pipit, Nggih. badhe bucal batang to. Anu nyontekne kakung mending Alah. Ora roman ra paten. kok nesu. Yes. Lah ya piye wong Alu wong bojone? mulih aku. Enggak boleh. Lah kok Sandale sapa kuwi sing arep dicoba? sandale Mbok, sapa kuwi? Iki wek dalange lho. Dalange. Eh,
Dalang laris sok selope ambune ra enak. Oh, kena lencong maling. Apa ora bisa to? Kemproh kuwi dalangmu kuwi. Nyatu irung runyam ya ngono kuwi. Wis jelas selop kok diambu. Alah, Ngambu semene kae akeh sing diambu kok selop diambu. Alah kowe mesti ya goleki sing mambu mesti mbok goleki. Padha lanange rene. Dawa kaya ula. Loh. Lingsem yen kemutan. Lah ya yen kemutan barang dawa kaya ula. Oh, nggih. Iki wis ora kemutan apa-apa. Yen kemutan. Kemutan apa ndelok ra tak ketok kemutan. Tuh, kemutan. Kemutan. Kemut. Nggih. Terus kowe sing nembang. Kemutan ki apa to? Kelingan. Salah. Lah napa? Kemutan ki saka tembung mutan. Dadalah. Silak rono neh. Dalang ki anggere Ya ora ta? dalang ki anggere ora kulino nyapu ya isine ngeres tok. Iya ya Dek wis to. Mbok arep kaya ngapa duwite ke pirang-pirang lek dep-depane debok. Makane pikirane ya ngeres. Rayune ya rono ae. Wong kemutan kok kon ngemutan. Beda tegese. Ora apa-apa. Wong sing maido ya wong koclok kabeh. Karo dene gurune ya koclok lho. Sapa gurune koclok? Sapa sing ngadep debok ya sapa? Lah aku koclok nyapa kok melu rene? Berarti lek ngono aku ya koclok. Berarti lek ngono ya ora aku tok sing koclok. Ayo. Ya koclok jeneng wong koclok kok ditutke. Hah? Ayo ngono sing nanggap ya kocrok. Dicok kaya ngono. Lah ngerti wong kocrok kok ditanggap. Yo gak ngono. Bijaksana lho Pak Yang Dek. kersa iki bijaksana ngerti wong Justru koclok Pak koclok Nardi disangoni. Pak Nardi ki ngumpulke wong kocrok-kocrok supaya mari kocroke. Mandar saya nemen. Lho sing mari kocroke iki awake dhewe. Ning enek urung mati, urung mari wis mati ya enek. Wah ora melu-melu aku. Aku diberi bani. Ya. Lelampahan kang kawuri. Delok kae TV petang apa 75 in lho kebak awakmu tok. Nggih kok bledos niku lek di-zoom. Tresno tulus nadyan nengku bek Rang mempor mata untali gedang. Wong kancane kaya geger iso legere ngono. lah nggih Aja napa niku lho aja diganggu. Masa, Iki piye lagi nolak bos walah Ya, kaya ngapa Mas Gareng tembange diaturke. Yuk dados. yen liwat aku kelingan biyen tak
Alon-alon Mas. Ayo, Ger. Iya, iya. Yuk. Malih Mas. Tembang gubuk